Pewangi Pro. Cilikanku rambutku dicukur kuncung, katokku saka karo gandum, klambiku warisane Mbah Kakung, sarapanku sambel korek sego jagung, kosokan watu neng kali nyemplung neng kedung, jaman dhisik durung usum sabun, andukku mung cukup anduk sarung sing tak gawe, dolanan aku motor cilik saka lempung, bis kolopis kontol baris gegere kantong aku wis, bis kolopis kontol baris gegere ketek aku wis. Tanggal 15 padang jiglang bulane bunder seser, aku dikutang sok yen gedhe dadi dokter. Tanggal 15 padang jiglang bulane bunder, barang wis gedhe aku disuntik bu dokter. Ana caraka data sawala iki cerita jaman semono, padha jayanya monggo botongo iki cerita saka wong tuwa. Rogo makin rinci. Ayo po iki lagumu po. E O E O. Cilikan rambutku dicukur kuncung, katokku saka karo gandum, klambiku warisane Mbah Kakung, sarapanku sambel korek sego jagung, kosokan watu neng kali nyemplung neng gedung, jaman dhisik durung usum sabun pabrik erung dibangun, andukku mung cukup anduk sarung, dolanan aku motor cilik saka lempung, bis kolopis kontol baris gegere kata aku wis, bis kolopis kontol baris rekasane gedang wis. Pewangi Pro. Tanggal 15 padang jinglang bulane bunder seser, aku dikutang sok yen gedhe dadi dokter. Tanggal 15 padang jinglang bulane bunder seser, bareng wis gedhe aku disuntik Pak Dokter. Ana caraka data sawala iki cerita jaman semono, padha jayanya monggo botongo iki cerita saka wong tuwa. Cilik aku rambutku dicukur kuncung, iku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambel korek sego jagung, kosokan watu neng kali nyemplung neng kedung. Jaman dhisik urung usum sabun, andukku mung cukup anduk sarung sing tak gawe. Dolananku motor cilik saka lempung, biskolo biskotol baris gegere ketang wis. Biskolo biskotol baris gegere ketang wis. Jinggang bulane bunder seser, aku diundang sok yen gedhe dadi dokter. Tanggal 15 padang jinglang bulane bunder seser, bareng wis gedhe aku disuntik bu dokter. Ana caraka data sawala iki cerita jaman semono, padha bodhonga monggo potonggo iki cerita saka wong tuwa. Ana caraka data sawala iki cerita jaman semono, padha jayanya monggo potonggo iki cerita saka wong tuwa.